aku ra mundur dek seko hatimu masih yo sandaya ra ngetuiku koyo nepung kaji nang duur meja yen gusti restui wong tua bisa Arseka Indonesia. Arseka. Yo Mbak diwarai Mbak iku tak bayar Mbak. Ayo. Yo Karang Taruna digayengi yo. Bayar.
bayar tunai. Iya tunai, terima kasih. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun.